luar biasa. Tasih laras mboten nggih. Iya. Isih. Iki wae ajare ning akapela. Ayo. Bener. Agre blanding blong ding blangating blong. Wis kuwi apalane kuwi mati urip. Heeh. Arane sona tangan dingin dengan dingin tangan dingin tangan ding sayo rukun setiane jelali kowe gotong royong nyambut gawe la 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 la. Cingken, acing acing, acangken, enjong kenceng, acingken, anjing kencing, dongken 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 dong. Muro. La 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 la. Iya. Siapa? Mas Dio. Wah, luar biasa. Migunani. Mane saya mboten bapak-bapak ibu-ibu Mbak Soimah ling uler kambang. Jos. Saya arep ngomong ora saya ya ora kepenak. Ya mung sakmono kuwi. Wis ben diteruske Mbak Eka wae. Iki sing maido ming Pak Pardal. Piye? Saya mboten Pak Pardal biasa. Ora apa-apa nek kuwi wis. Ora apa-apa. Lah, kita serundeng iki rakyat ora adol serabi ta kowe. Aku ora iki Pak Yanto kuwi lho. Tunggone anakku. Oh iya. Kok ademen. Monggo Mbak, monggo, jenengan Mbak. tekke aku mau sakmono kuwi mau kok. Apalane gek tekan kono. Tekan kono kuwi. Dancing. Ya.